juga mengikuti jalan pertunjukan ya, Mas. Perasaanmu nek nonton Sri? Kira kan zaman itu enggak ide lebih. Halo Mas Arya, salam saking Rembang. Oh, nggih. Kuwi ngopo dudasteran? Lah nek kos kok. Sri, kuwi mbok nganggo. Aku mau ki, aku lagi di dalan. Kuwi iki rusuk positon sempat nontonmu lho. Ini aku wong alim ulama iki mok. Duwi gambar nang udah serem. Mas Bim medunae. Bim. Ki jare ngematne apa to Bim? Hah? Meneng ae ngematne apa? Rawatnya apa? Mas Bim medenai ben tak jadi banyak kersane tak jadi nomos ben nomos Madagaskar hadir Madur Tanes Madengkara atau Mas? Mas ya kan aku ini jadinya ini satu aku jadinya Sri, gue nek ngelap karo aku iki, kowe mbok sing jap ngono lho. Ya Allah, kayak nganggo cadar. Ngono kuwi kok lah. Kan apa nani aku iki. Ben. Area sip tenang. Sip tenang. Kakak. Dan ki kur loap lauk kur lipsi ini lagi kurang nggak pesuwek sale nggak.
maksud e. Kangen banget Mas Andi. Oder. Besok kuwi rebabane wis pasar lho ya. Aduh. Dang sinau le, sinau le. Aku kon ngajari sapa sik ngono lho. Wis kuwi tak pokoke godon le Drewi, wis. Aku rebapan isone nada anu ya. Nada urgent. Mbak Sri dirasani Mas Aryo lho, jadi jaman di pasar ketemu Mas Aryo wae cuek. Ya itu debah itu. Seorang wanita buaya darat. Ora yo, Aryo dhewe sing. Nah, wis jaman karo kancaku, guys. Karo yang muwe to, roh aku. Ora yo, Mas aku cuma tadi mbiyen. Barengan kelakuan. Bareng saiki, hei. Aku ya sorry, siapa Anda? Anjing. Eh, terima kasih yo Yohan Susilo. Assalamualaikum Mas Bimo. Mas Bimo. Coba baca apa? Betul. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Coba baca apa ge? Entar nih gua terus buat nyamuk. Ora yo. Lawang jane. Ora. Rangge cerdah. Rangge cerdah. Gawe-gawe. Kalian PY kapan? Teh loro kuwi. Aku pengen satu lagi anu Sri aku lagi buatan tanggapan iki libur pokoknya aja takok aku arah-arahnya tanggapan kapan eh jadi aku arah-arahnya lagi terpisah. Gak ikut asal datang, gak. Ini soalnya fokus kuliah saya ini. Biar masih kita cerah. Lagi galak kasih merku dipecat sih. Ini loh, 15 juta ngaji nanti esok. Jadi artis-artis nyanyi ini, gue kan jadi budget 20 juta hanya 3 lagu. Ngomong dalam 20 juta, mung suluk peng papat tok. Mas aja gelem dadi obat nyamuk bahan iku ben kuat iki mon iku. Obat kuat gak tuh. Kok ngerti terus jelas kok ngelah. Kekan. Ini tuh tidak obat nyamuk, ini tuh saya tuh obat penguat itu, iya. Penguat. Penguat apa? Penguat apa ngomong ratutup? Hah? Apa lu? Ibu ini. Wah, you fall, padahal gak? Nah, lho. Penguat ini lho. Bocah Madiun. Penguat kita. Baru nembe. Apa? Aku main. Wayangan kayak iki Joko wayangan iki cahe. Dalam. Joko wani ngilani dadaku. Duh, jare ini tak tekok ilang apa? Kok jenenge padha ngono. Jare tekok wong tuwek ngono ngomong. Aku tekok wong tuwek jenenge kan ganti iki ngono ngomongi. Lah Joko iki ngomong. Lah kan jenenge Joko jeneng panggung iki Joko Adi Pranowo to. Lah iya Pranowo kuwi iki tekok. Jeneng kule ya. Raine malih kuwi piye ngono. Jarene
jenengi karo wong tuwek, ya wong tuwek ngimpi. Ngimpi jeneng sing cocok Adi Joko Pranowo. Sopo sing ngimpi ya? Abang gue ngirim kopi, cah. Aduh, Mas Aan. Halo Mas Aan, bagus. Mas Aan, BS. Mas Aan Afwan. Mas Aryo manis, Mas Tim manis. Tak ada nih si Yano, si Jokowi lho. Jokowi iki. Burine iki DKI iki biyen iki tau lho jenenge Joko Aji. Kuncara apa sapa? Tau kok to. Iki arta goleki sing ngimpeni kowe sapa? Tau ngono kuwi. Jenengok melu-melu aku lho. Orang gua Aji malah gur Joko Kuncara. Jenenge wong arep nangkep malah salah.